Awas. 맞죠. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Sekra kang para tumingal Hajampo samya medhali Lara tatet wileting kanda Ong Kanyuang kong manguncang ngiti benjang sangaji micil Latinya ngetali wawus terus kosora wilaga kaya buta sing ngregil punika Kanjeng Rama ingkang ketingal kondur ing kasatriyan Nguntara katon kembang-kembang netra kekalih keparenga kula nyuwun dawuh duh Kanjeng Rama semanten ugi kula pun patih terta bangsa cumadong dawuh ya nggih iya nggih anakku sing ndak tresnani bisa warna baliku ana kasatriyan aku bakal pamit marang jeneng sira bisa warna kang sarta kelawan kang ibu lho paduka badhe tindak dhateng pundi Kanjeng Rama nggih mangertiya lamun to iki mau ingsun kelawan kang wa Kumbakarna tinimbalan sowan ana ngarsane kang wa Ngalengka kakanthi saraseyan jroning sarasian ingkang dirembuk amuk anggone negara Ngalengka diobong Anoman dutane Prabu Rama Wijaya Kang Rama matur kareben enggal tentrem negara Ngalengka supayane kang wa enggal ngundurake Rekyan Warasinta mring Sri Rama Regawa nanging tutur ketawur pamrayoganipun Rama dianggep nyentulani marang kersane kang wa Kang Wadasamuka banjur duka nganti kewetu sing dadi pangandikane. Ya kuwi pun Rama katundung saka negara Ngalengka nggih. Mula prasetyanipun Rama, aku ora bakal bali marang negara Ngalengka lamun Kang Wadasamuka ora ngundurake Rekyan Warasinta. Waduh Kanjeng Rama, menawi tetela mekaten kula badhe nderek jengkar paduka Kanjeng Rama Dewaji. Semanten ugi kula dhuh Raden, kula badhe nderek jengkar paduka awit kula sampun aprasetya gesang kula sawetahipun badhe kula sramakaken dumateng paduka Raden Gunawan Wibisana. Nggih. Sira aja kebondo rasa sedih. Sira ndak pasrahi marang karaharjaning kasatriyan Nguntara. Mesakake nasibe para kawula kang maksih butuh pengayoman. Ya mung kowe bisa warna kang ndak pitaya nyuli kelawan pun Rama. Pun Rama bakal melu jengkar suwita marang manungsa kang nengenake marang rahayuning bebrayan agung. Kanthi pun Rama bakal suwita marang Prabu Rama Wijaya. Menawi mekaten kula namung mangestakaken dawuh sabda paduka Kanjeng Rama Dewaji. Semanten ugi kula namung mangestakaken dawuh paduka Raden Gunawan Wibisana. Kakang Patih Kertabangsa, ndak jaluk jeneng sira Kakang Patih kang ngembani marang putraku Bisawarna. Nggih, Bisawarna kula dawuh Kanjeng Rama. Pun Rama bakal pamit kelawan pun ibu. Pangrasaku iki mengko bakal ana dayoh saka negara Ngalengka Diraja. Mangsa Baranga anggonmu kabeh bakal neranggulangi. Nok-nok ngestaken dawuh Kanjeng Rama, duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri Bisawarna lan Patih Kertabangsa. Sikra kang bala tumingal, atampa samya metali. Lara tatet wiloting kanda Danyuang mangun sang niti Bensan sang aji micil Ong
What? Hey! Ash! Ridho mawur mangawawur murahan pangarane ngajurit gong maguru kongso tatakaya putula war pangri ing turangga hesti miwang dwaja kang kakitir ora kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sehabit toblas ora pangling patih kerta bangsa ya pancen kapara nyata ana wigati apa dene Wadyabala negara Ngalengka diraja tumuju mring kasatriyan Parang Kuntara kene wuruhan ana patih Tekaku mrene mung bakal mapak Raden Gunawan Wibisana. Tumuli ndak boyong marang negara Ngalengka. Awit dina sakmengko sinuwun Ngalengka wis paring pangapura marang Raden Gunawan Wibisana. Sing gedhe pangapurane Raden Gunawan ora ngrumangsani darbe keluputan marang sinuwun ing Ngalengka. Mula ora perlu sinuwun Ngalengka dadak paring pangapura marang Raden Gunawan. Welah dalah. Ucapmu bareng tak rasakake saya ngetokke gendungku malungkungmu. Anggep apa? Dadak ngucap yen Raden Gunawan ora luput marang sinuwun Dasamuka. Pancen kaya mangkono saknyatane. Pedah apa? Aku nggugu sing dadi rembugmu. Ayo ndi Raden Gunawan. Tumuli nak boyonge dina iki. Eri pelungguhan iki Raden Gunawan ora kepareng nampa tamu saka sapa wae. Aja tumung prajurit Ngalengka diraja. Senadyan sinuwun Dasamuka pisan muka bisane ketemu Edyan ngemping loro yen capat marang tadal ngrajawu. Wani karaku entek wedine karewanine. Waton kerta bangsa tumumpang aning dalaning bebener. Tumumpang ana lajering kautaman aku ora bakal mundur ing bebaya. Ora bakal mundur sejangkah ora bakal digrek pulu keslombo. Bagus. Leno kabain lain lahir lan batin. Sebyah datameng sati kamu aja takon dosa karo bangsa. Hey! Good! Waya! Hey! Hey! Wani tenanan kuwi kerta bangsa.
ya. Hei. Ya. Ya. Oh, ha, ai. Ya. Hei, hei. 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 At mati kowe. Ah, hei. Ah, hei. Ah, ah. Was. Ah. Hei, hei. Ya. Ya. Oh, hei. Hei. Ah. Hei. Hei. Ah. Hei. Ho. Hei. Ho. Hai. Ah. Ah. Hei. Jebol. Ya diamu kowe. Hei. As. Ah. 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 Mati ya. Hei. Hei. Ha. Ah. Hei. Ah. Hei. Lah. Mati kowe. Hei. As. Wah. Lo. Hei. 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 Ah. Hei. Ho. Ha. Ah. Hei. Ho. Hei. Hoi. Ha. Ai. Es. Hei. Ha. Hei. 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 Ha. Oh. En. Hei. Ha. Hei. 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 Ha. Hei. Hei. Ah. Ah. Hei. Ho. Ah. Hei. Ah. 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 Ho. Hei. Ho. Ai. Ya. Hei. Hei. Ah. Hei. Pupuh bindi kowe. Ya. Hei. Ha ha hei. Ha ha. Ha ha ha. Hei. Hai. Hei. Mati. Menungso apa iki?
Uncalke. Hoi. Ya. Ah. Was. Ah. Arata bangsa ana barat nyimpang ngiwa utarengen ora gelem wityan nantang perkara maju. Hei. Ha. Ha. Ambro. Bentoske. Hei. Hot. Hot. Ya. Hei. Ai. Hei. Ayo keroyokan. Ah. Wih, yang menteles. Oh. Oh, ah, ah. Oh, tuh, mati. Oh, ya. Ah. Hoi. Hei, jebol. Wah. Oh, bro. Hot. Ah. Hei, hei. Hei. Hei, hei. Hei, ah. Hei. Was. Hei. Hei. Hei, ah, ai. Hei, hoi. Awas. Ya. Hei. Hei, hei. Ha. Hot. Ah, ah. Hei. Ah. Hei. Ah. Awas. Hei. Rananggana santanenda den palangi depan cikre aku satria Dikdaya Barang
anjra arom asma reki alam dadi maksisan prasira Hui! Hei! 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 Ah! Hui! Sopo iki? Ambuh marang aku. Yo! Tumenggung. Reksa praja talilakon. Ambuh marang aku saksa tewa aku. Ayo, ora ana mungsuhmu kejaba mung aku. Kowe latalah lakon dari inti ping neraka jahanam kuwi. Cobanen kepara ngarsa leganing atiku. Hei! Cepet yakiamu! Hei! Wah! Oh, ya! Hi! Wah! Humbulke! Hei! Wah! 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 Ih! Wah! Oh, hai! Hai! Wah! Hai! Wah! Atuh! Hei! Weh! Loe! Hei! Oh! Luput! Hei! Oh, hey! Wait! Wah! Ya! Awas! Yo! Wah! Belum mentelang. Hei! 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 Ayo, perayaan. Arang terancang bab timu barat. Hei! Hei!
Jos. Balekke. Arang kandang pati barak. Hei! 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 Pati kowe! Alah teku iki. Mundur, mundur, mundur. Pak. Pak. Cumangkahang kros-rosum parlendo bumi kuncing kumaludukun para ketuk umop kang colonidi lemembak penyukum embang Iki adiku bisa warna kang manggi kelawan pun Kakang Yayi. Nun inggih. Kaluhuran dawuh jeng ngandika paduka Kakang Mas Megananda nuwun sewu. Wonten wigatos ingkang pundi dene Kakang Mas arawuh wonten Parangkuntara. Urhanana Yadi. Prabanipun Kakang bakal mboyong Paman Gunawan Wibisana. Karsa kumpul dadi sawiji maneh kelawan Kanjeng Rama Dewaji Bisawarna. Punten dalem sewu. Dawuh ingkang sampun kula tampi. Kanjeng Rama sampun boten purun kempal kaliyan Siwa Prabu Rahwana malih. Sabab menapa? Awit Kanjeng Rama ngeman dhateng kaluhuranipun Siwa Prabu Rahwana. Ing ngatasipun Siwa Prabu Dasamuka Ratugung ingkang binethara. Ing mangka sampun klajeng ngendika nundung Kanjeng Rama teka menika Kakang Mas ngersakaken wangsulipun Kanjeng Rama dhateng negari Ngalengka. Lajeng dhateng pundi? Lajeng dhateng pundi dunungipun tembung sabda Brahmana Raja do Kakang Mas? Waduh Yayi, Yayi bisa maru bener kang dadi aturira Yayi. Oh, aku kang minangka dadi wakil Wadyabala negara Ngalengka kang nyuwunake pangapura marang jeneng sira Yayi Bisawarna. Awit rada kebrongot kang dadi rasane Wadyabala Ngalengka satemah ngrabaseng yuda ana ing kasatriyan Parangkuntara Yudi. Nanging bareng tak gagas kanthi kandhas tekan pulunging tias tak teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati. Tinemune jebul bener kang dadi aturira Yayi Bisawarna. Nun inggih Kakang, lajeng kersa paduka aku bakal bali wae. Bali marang negara Ngalengka Yayi. Lujeng nderekaken do Kakang Mas.
Angnodari Tyasrari Wotorobat Rawat Wahwati Wati lamun kauningan Kula bisa warna apa dene jeneng sira Patih Kertabangsa wonten dawuh dhuh Kanjeng Rama nuwun wonten timbalan ingkang hadhawuh dhuh Raden banget panarimaning ingsun dene jeneng sira sakloron ku sembada mbalekake para prajurit negara Ngalengkadiraja kanthi tanpa ana raja pepati kang mangkono wis kena kanggo ukuran lamun jeneng sira sakloron wis bisa ngrampungi ruwet renteng ing parang Kuntara kene ngaturaken gunging panuwun Kanjeng Rama kula inggih ngaturaken gunging panuwun Raden Gunawan Wibisana mula kang saka iku ingsun mundhut pamit tumuli bakal nganyarake lelabuhan maneh kanthi sarana pun Rama bakal suwita mring juru andum kabahagyan ingkang kasarira dening Sri Rama Wijaya Ratu ing negara Pancawati Dendra. Nyuwun inggih Kanjeng Rama, mboten langkung sembah kula ingkang humiring jengkaripun Kanjeng Rama. Saksamunipun dumugi ing Pancawati mugi tinampi pasuwitan Kanjeng Rama. Sakangsulipun ingkang putra nyuwun pangestu mugi-mugi anggen kula angemban parang Kuntara Kwawi amakili Kanjeng Rama ngayomi dumateng para kawula ing parang Kuntara mriki dhumateng Kanjeng Rama semanten ugi kula Raden Gunawan Wibisana sembah kula ingkang nderek Jengkara Paduka mugi lulus raharja tindak jengandika dumugi ing nagari Pancawati Dendra namung pangestu Paduka Raden Gunawan Wibisana ingkang kula suwun mugi kula inggih kuwawi amomong para kawula ing kasatriyan parang Kuntara mriki Raden ya kula bisa warna lan Patih Kertabangsa pangestuku ora kendhat marang jeneng sira sakloron sumrambahi marang para kawulaku ing parang Kuntara waton sira ngugemi marang darmaning satriya tak kira para kawula padha sumuyut marang jeneng sira bisa warna apa dene Patih Kertabangsa wis barengi sintrang karya padha raharja pun Rama titip ibumu awat-awatana kula bisa warna Sintrang samirana kitere mare sambikan kudu ing parang ilungkon emanon usapa elakon Sintrang samirana kitere mare sambikan kudu ing parang Sambikan guru ekspara Linukon ekmanon Tunapa elolakon Gunawan Kakang Mas
Oh. Kumbakarna kinen mangsa jurit mringkeng raka sira tan lenggana hanglungguhi kasatriyane Kakang Mas Kumbakarna ingkang nyegat lampah kula wonten wigatos ingkang pundi do Kakang Mas? Iya Gunawan sumurupa yayi. Sabungkure siadi ingkang tinundung dening Kakang Rahwana. Pancen pun Kakang uga melu ngelingake marang Kakang Rahwana Raja. Nanging di nasibku ora beda kelawan Yayi Gunawan. Upama pun Kakang ora tumuli metu saka stinggil wedi mesti ana kursi kang tuwibeng ana sirahku Gunawan. Adiku Wibisana, pangrasaku aku wis ora gathuk melu kelawan Kakang Rahwana. Pranyata Kakang Rahwana Nalendra ingkang gugu marang karepe dewi. Dheweke ora mikir lamun negara bisa ngadeg kuwi jalaran saka kekuatan ingkang mapan ana jero negara kuwi mau dhewe. Dadi ora mapan ana tengahing ratu. Kuwi ora Yayi, nanging pagine yo. Pagine yo Kakang Rahwana Raja ketok banget anggone sumungah sesungaran. Dasare isih darbe sloga sapa sira sapa ingsun. Iki mengko gek lelakon ngalengka arepe digawa menyang ngendi Gunawan. Ngono inggih do Kakang Mas. Katonipun sampun boten kirang-kirang pitutur sarta pinuduh kagem Kakang Rahwana kersanipun ngluhuraken asmanipun darah ngalengka. Nanging dasaripun pancen Kakang Rahwana boten nate kersa anampi pamrayoginipun tiyang sanes. Nyuwun sewu, kula nderek sumela atur Raden. Iya Togok kepriye Togok Babarena. Kula suwun ndara kula sekalian boten perlu kaget dhateng lekasipun ingkang Raka Sinuwun Rahwana. Awit menapa? Karana tumindakipun keng Raka Dasa menika saged ugi awit kaperbawan dening dayaning jaman wesi. Mengko dhisik Gok teka ana kandhamu sing rada jumbuh marang rasaku. Kok kowe matur Kakang Rahwana kaperbawan dening jaman wesi kuwi lereh-lerehe kepriye to, Kok? Nur inggih Raden. Jaman menika sayekti wonten tataranipun piyambak-piyambak. Inggih menika jaman emas, jaman perak, jaman tembaga, lajeng ingkang wekasan jaman wesi. Dene jaman sedaya kala wau wonten titikanipun piyambak-piyambak. Kadosta jaman emas niku kasusilan taksih wutuh, tata krama taksih murni, hambek asih dhateng sesami, tuwin tindak tepa salira menika taksih balung sungsum ing saben tiyang. Mila inggih sami kalih saking hambek culika candala tuwin jail metakil kawimbuh cetil menawi jaman perak gesangipun jalma manungsa sampun wiwit ketukulan kalian dosa. Boten kitang sekedhik saben tiyang wiwit remen ngangen-ngangen hambek Durjana Juti. Wiwit seneng goroh, seneng jinak bandrek jina.
pramila jejeking kasusilan wiwit doyong sekedhik. Lah dene salajengipun sinebut jaman tembogo. Dateng jaman tembogo watak becik lan ala sampun babak kang sarta gebak. Sami kadigdayanipun ing pundi wonten piwulang suci dipun gelar inggih dhateng mriku ugi wonten kawruh kadurakan ingkang jemedul. Lah dene ingkang wekasan ingaranan jaman wesi. Jaman wesi kenging disebut jaman akhir. Jaman wesi kala wau jagat sampun kebekan dursila lan memala. Tata krama sampun boten dipun agem kasusilan amung dadi kembang pocapan. Nedha barang haram ugi boten dipun pikir menika den menggah titikanipun jaman wesi. Kakang Mas Kumbakarna, piye Gunawan? Kula badhe nyuwun pamit nedya swita mring Sri Rama Wijaya. Yayi, awawaton kandhane Toga, aku ya pengin swita kaya Siadi. Aku melu ning negara Pancawati ya Gunawan, Kakang Mas. Paduka saged kemawon nderek swita marang Prabu Rama, nanging ampun sareng-sareng sebab menapa? Kakang Mas kedah emut dhateng dawating lelampahan. Awit menapa? Sampun dados watak pantunipun para wanara wadya balanipun Prabu Rama. Menawi sumurup wujuding raseksa mesti dipun pejahi mila Kakang Mas den arantos sawetawis do Kakang Mas. Pola dalah. Dahat sugeng kayun-kayung-yun iwat sang tala. Harsonanem sawareng jawi. Yo yen pancen mangkono. Yen pancen kaya mangkono kang dadi kekarepaning Gunawan pun Kakang mung bisa njurung ndedonga. Muga tinampa sing dadi pasuwitanmu Yudi. Sak rampunge lelakon iki aku bakal bablas mapan ana sukuning Gunung Gohkarna. Aku wis ora sudi nginguk negara Ngalengka. Kang ratune sasar susur bebudene wis diayo sewang-sewangan sembah kula ingkang miring duh Kakang Mas. Ora mikir